aja nganti kena anu indring. Pamane bojo watuk bae ya alhamdulillah. Ora kesuwen. Disyukuri kita kowe kamudahan. Ini cilokane bengi iki sasae kek loro untung. Sapa? Bojoku. Iki untune iki tuku e. Kowe iki ket lair iki ora tukul. Tahu tukul siji ini beli ra jamak-jamak total pitik entek. Nek wingi tak tukoke ning nganu ning pasar Sentolo. Lah iya. Wong mau ki tak takoni apa Mas kok mendel bae ora apa-apa. Karena yo di Ngapura iki tuku untu bajing. Mulane tak silih kok nyocok-nyocok. Jebule untu bajing kok. Mulane ora guyu nek guyu ra medeni. Akeh tak silih kok yo. Aja tak silih. Tuku dhewe kae sik. Wis ra kok ngendakan. Kuwi nek mesu medeni kuwi. Mangan tek obah. Bajing loncake ya tak dibawani sing apik. Laklakan kalian Romo Toyo lan Romo Tejo wis sugeng laras. Karepipun slendro menika Romo. Slendro. Jawa iki yen gamelane slendro tok. Ana pelok kira mergo ana kesularan diatonis iki durene pacaran sida yuk gawe pelok. Ben pepak lagi. Nek yen slendro yen iki tok Sailendra. Jare iki ngetok saka kerajaan Sailendra. Wiwit nggih. Hah? Wiwit nggih. Nggih. Salat subuh. Iki kaya minit timur tengah.
Sing garing. Nek kon vokale wis apik atau kendhange wis mlebu rebate rebate. Sunda ki nek rebate ora ringi kok ngono. Dicekake ambane gede saya dikandeli. Lah nek wong suarane rebate ku ya ringak-ringik ngoten niku kok. Jenenge pujo wis ora. Nyake rebat ki rebat sing tenang. Iki cara Yojo apa Solo apa cara Jawa Barat. Oh. Dadi niki mau kurang pripun? Ora apik. Kurang pripun? Kurang seru. Oh, Mas Pujo, ring-ringik kurang seru. Nek yang dibagi ditenangi. Nek kerja sing seru, Mas. Nek jaluk bayar uyak wae kok ditenangi kuwi ya. Nek ora pancen supaya pinter lek mung rebak ki sesuk ya iso tuku rebak dhewe. Latihan ning ngono. Iki biasane ganjele rokok. Sapa? Rebate Ora dolan udah kok rokok yo gembani jolke dhuwit kuwi. Aku sing gender nek pengen gender ampek ya meng ya iso gender aja bujakake rumbungan. Tuku gender ane kan yo bulan bali mental yoga. Jane wis tuku gender kuwi ane ngerti pamone doyong ngono. Jolke glugu. Kuwi sing gender kuwi mitore saka Australia. namine sinten? David. Mas David. Niku saged cara Jawa. Kuwi. Heeh. Iya. Nek dengele iso Jawa nek arep ae. Dahare yang sego padha awake dhewe niku. David ngono ya. Bacane. Nek dahare yang sego padha awake dhewe. Kudu. Kerja apa? Dengan Danyang iki. Mboten napa kok. Ya, jare tebak sing apik Jawa. Jelek ora dipamenke karo ning ngarepe romo tanda romo Jawa Barat. Ngaringi kok ndek mana. Sing apik aja sini-sini. Ora ajak. Niki dicedhake. Ya sekonggon apa kok? Kari. Nah, kari. Mergo sedone minggu saya nyuwun. Ya iso kok ya napa rebape ya esok kok ya ora. Tapi ora wonge jenenge cipta wis dhewe. Yo, dicek. Sumbut lingkon swidak wijo. Swidak ki oke aja kok sepelekke yo kok. Apa kami ngomong koncone jare 30 niku wis swidak dhewe. Aku kok ngomong ki kok. Swidak wis tak apiki nek melu bawa swidak ki njaluk susuk. Iku dadi pase karo dhewe kuwi ning kewajiban dan hak iso bareng. Untuk hak kewajiban ora ditetepi. Neraka jahanam. Dalang iki kudu kok kudu kok pateni. Begini bukti kang aku nek adu arep nek nguli kowe. Oh, ngene aku. Iya ta. Kok dine karo kanca iki piye aku. Malane. Yo ket nang, Mbak. Ayo aja aku lan nang wis keju kok. Enggak. Ya.
mung jan ketok giate ya no. Ketok. Akal ngeki karo sing ngebab bajake oke. Oh, sing pundi? Barisan mburi ke ora ono sing ngatus. Lah pinten? Ayo, saiki nek 100 ki yo sesuk ora menyang. Nek sing ngerbabi 100 punjul. pancen nek sing ngerbabi kan tak siksa. Lho iki dalane ado dhewe kok malah Ado dhewe ya kuwi ben anu kita kurle prihatin ben tenan. Ah prihatin apa prihatin ngrebes mili kaya ngono. Masalah kok prihatin ya kudu nangis bareng. Ngemis kae nek belum nangis ora oleh. Lah kok padane wong ngemis ki lho piye to? Kuwi tak nganu ta cayane lak persis wong ngemis niku. Aja ora kiyaine wis yo bakso saya. Kandhane kowe nek ngemis aja ngorep tak jo. Wis mrenteng ana tutup gendul ki. Nengak nengak darane ra wong njaluk kowe adol banyak. Nengak wis lagune ra ketemu. Mulih mergo wis apa gelor alebet gejlunguk. Ibune kali progo rebabe kekumbah samuni. Kuwi nang omah dunyonya sing wedok di mergo kurang gede prihatine mulo tak isi tak siksa. Sesuk taun ngarep Mundak. ben saya ngerposo. Ya pancen loncate dadi rasa gak tes pucuk.
cerita. Nak disambung goro-goro. Saiki munggah kedaton nganti karo simbol.